Sampai di tempat pemancingan lagi, guys. Saatnya memulai aktivitas memancing. Selamat menyaksikan. Airnya sudah surut, guys. Sampai segini. Tuh. Buat pakan dulu. Pelet sama BR. Banyak sih ikannya, guys. Peralatan disiapkan.
Masih pagi, guys. Suasananya sejuk. Mantap, guys! Mantap! Strike, strike lagi! Oh my God.
Sebentar, guys, sebentar. Malat pak, ini gila pak, gampang. Murah ke anakmu. Oh. Jalanan no. Yo. Kepancing di to. Oke nih, coba lihat. Kene lo. Kalau itu lo masih lo. Oh, enggak beri. Kayak seneng-seneng aneh. Iya. Harap ngalit ya. Kok gini tuh gak ada anu malah. Gak ada suka tanya gini malah. Eh, gue dini wangi dulu ya. Iya. Ono-ono pikir gue. Gue ini kak pengen ngelumut. Udah ini sakit. Kayaknya cepung no gini. Seru lo tuh kan. Tapi melet gitu. Gimana gak mau? Cacing ya pancing gue pancing gitu. Beli itu yuk. Ada sekarang. Cat mau tak mas? Lebih mau pak. Oh. Kok nak nyendalmu kok ngono? Nyentek gak ngono gue loh. Biasanya mancing kali cili. Bulu telur pak? Oh bulu telur. Kok ada sampo kok? Ini cilik kalau yang dan kawer aku. Eh, yang ni ada ni. Bang gila dek, makan pelet gila dek. Gila dan kopi. Engkelan iso tak? Agak cili ya, aku gila leh. Aku gila leh. Aku gila. Kapal-kapalan ngono. Ditutup ke, dan pancingnya.
Pilih penaknya dia anu aja. Di belah. Gak pernah kene, jadi coba aja merumpuk kene buat alas serapan kene lalu itu capek kan. Sanggutane Prai tak pakai mama? Prai mas? Gih prai lah. Prai. Ini air lagi kecil ni. Muka tu kok nampak yang kiri ada gunung ditetel, dicumplung, lali lindung, kok jebuk. Kenapa gua malah rini? Oh nasi tidak makan. Nek mancing ini guys, orang isi seduluran kabe. Itu tadi. Kamu isi nak kita? Dekat truk no. Aku buat apa-apa. Kamu apa lagi betul? Wat, pirang jam ini, kamera ini gak? Sak jam gaya handap. Wat ya? Baterainya lepas tu? Wah, cakap tak? Cakap tak? Ijo. Punya tak ambil apa? Ini lah saya, ini apa? Tidak apa-apa. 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 Jaman ini aset Lukas di bayu. Iya, Lukas dapat surat ini kau. Udan pertama walah jam berubang ini sampai esok pirang-pirang sak. Ya kurdi ikut nih ya kur. Apa pak? Iwa pirang-pirang sak? Iya. Gak apa mau Lukas itu makan titik ini gula itu seneng. Jelio rapayu. Mangane rasa piro ya, Pak? Heeh, mangane rasa piro? Nyentek gedik munggah tok sak iku ne. Wis wis dindil-dindil entek deke. Mancinge nggowo loro nak nggo tas, tokone tas nak anu. Jadi nggo ngono kae dislewetne. Disleting ni, gula ono ano muka raa mu, gula an loro. Tok. Hmm? Tok. Sing gila iko? Iya loro. Eh leh.
lagi ditarik-tarik hilang anumu, wis nyeleh-nyeleh. Nggih, yo ngono ayo Bu. Crit ngono. Kae kenang. Oh iya, Mas, baterainya ya kau mana. Ini langsung bluetooth toh, Mas? Neng HP dah. Bluetooth iso, Pak. Kuwi tapi ora tak koneksi. Jadi nontonnya nang kene ya. Dia nak kembali lokasi. Iya Mas. Lulululul. Seret. Nak itu. Kok kaya gede. Kali aku semono-mono mau Pak. Loh, iya. Tapi terakhir itu semua. Ahline apa sing wong biok ngene ya? Heeh. Pas kena sitok kan kena iku. Sampeyan nanggo to? Serepe. Kulo mau tubas kalih entuk lar mriku pas pas mangkat mriki. Mangkate wae to? Nggih. Berarti mbo anu strek ah. Tak peletin kulo nggih warung lan. Kawan pancing sak sak e. Wis nggo sing kok kase. Nggih. Enak, Pak. Idu. Iki gancang. Baik karamba mawon. Baik karamba. Are bajune dadi apa, nggih? Medun meleh, Pak. Ya, nggih. Kuwi iki lho, apa iku? Ya, lan dikon. Kita esok toh Mas? Kita esoknya. Jam itu muncul Pak. Kenal wis. Wis seneng anu ora oleh olah. Sondol yo. Sremu. Ilang menang kalau mriku kok. Oh iya. Suwene ra mung. Iki wong tak kira ki nek. Ora dadi nang ngomonter ora, ndarak wong mancing. Diane mriki ya. Oh. Ngene. Iya, ndarak mancing ngene lho. Wah, kayak usah nang montor dah. Pajero niku. Heeh. Di parkiran. Riane ngene iki. Oke. Oke. Bayi karamba. Ucapan terbantar cuel rain lagi ni, piye? Kebantar cuel lagi ni. Kenapa? Anak nak mancing kau yang nak no. Ah, diorang nyentakin kau. Eh, lew mancing akan marai piye ja? Tak buru ini mancing kau nak nyentak anak di kolam mana sana ni uang. Ah, oh, no we piye lah. Ini raiso. Ancaman ke? Yang ditarik hati rumah ni kok. Kowe ini kepiye wong di anu bapak eh malah akan masing-masing bapak eh aduh guru ni ya aduh
rembok. Iki yen ditandang ngene lho wong gerung seneng. Nah, yen wis seduluran sing akeh-akeh lho mancing ngene lho. Lho ngarep iki. Golek iwak mending nang pokok. Iya. Enak. Iki lho. Oi, nek rembone kan. Iki. Sakne iki narik buntut. Wah, lah kowe iki piye wong jenenge anu malah bapake kon mancing kon makani lho pinter we. Seremo. Wah, lah palu ge. Anu palu. Palu e polan wae kabeh wae. Esuk wae. Walah kowe krungu ya ya wae cilik dik. Lah iki sampe iku kene lho, Pak. Biar kowe tak gasangi wadri ora. Lha kowe bare ngenek-ngenek ngalake pancing, nggowo pancing adowo rek. Napa nggih? Jegur kene kono wae. Ora ngono, ora. Lah ora rawani jikuk. Ngene te aku ndi? Ndur kene iki. Oh. Ora dal. Wah, kowe iki piye wong bapake makon mancing wae. Gendeng kok. Areng arte. Wah, siaran langsung iki. Siaran langsung ilep. Iya. Mau ketendang masuk kamera mu ning kono. Tak lep ya, Pak. Kowe piye wong bapake kon mancing iki? Aku mau ki. Iku mriku kok iwak adoh e. Lho, Pak. Mas, lho. Aku ora roh gak mau wong kowe kuwi sing gak roh. Aku ya. Awas. Kowe yang pancing kene bapak gen ngarit. Kok tak ngarit ngidul kono. Ah, kok bapak ora kebak kowe langsung ulah. Iwakmu ya kok kebak. Ngono lho. Cek kok. Oke. Loh, oke, guys. Kowe koncone oke, guys. Entok ga. Bapaknya malah kon ikut. Dul. Bapak ini kan ngarit. Bapak golek pakan loro. Ah iya bapak mbok sedencang ngene kene kepiye? Golek nang ibumu lho ya kok. Aku mau kene kono, Mas. Bandek karo dokok ne iwak ya kale. Wedi nyantol kono, nek wedi nyantol pat. Kancikmu gen rono. Aduh, gak wedi kesel dhewe. Nah, ombo ngono. Gak nyantol. Ora nyantolan ngono, Mas. Aman. Gue yang ra lewat, iwak ku don yo ra apa-apa, penak to. Nah. Ekulan goreng e. Carek nyetor. Omahku kuah de iwak gedhe-gedhe. Aku tuku lho, tak kolam tak tuku. Nila sembuh sekilo lho, Pak. Nggih. Bubuh sekilo kula tuku. Cacahe tak tuku isin 20 30 ya 50 iwak yang niku. Nila, Pak. Nila. Aku tuku karam, Mbah. Lele ini ya 3 kilo ana neneng. 2 kilo ana. Upah iki yo, Mas. Wongnya kok seneng lho. Nggih, Pak. Mancing iki yo ora ono nek kok. Pas lu seret palu lho, Pak. Alam cacing gelem ya. Ora gelem. Ora gelem. Water. Water iki dia. Ini.
bae. Iya, sarang cuy. Pancing cuy ya. Mas nak burung dik. Dik. Weh. Nang jek kowe nggo mangan kowe kok mosok mancing nggo mangan. Ngapa iki, Pak? Ya, lah kowe. Ono kapal kuwi. Wah. Wo kene. Wah, lek iki susah lho bawa ra iso. Wes golek pakan to, Pak. Golek pakan yo iki. Wah, lah kok iki kepiye bapakmu kon dicintang nang kene dhek. Moy. Strek. Yo, ngono lho Dik, seneng Dik. Ini sih ya biar kancane enak kayak yo deh aja loh beda dah iye kandang tentang waktu ini gue jadi kira cakem deh ceprot yang gampang ceprot iya Rena dong, angel. Jadi ane sih, dimut sih. Ini buat dimut terakhir nih sih.
Halo. Iki lah, gua kayak itu jiwa gitu. Kareng-kareng ngendi, Pak? Pak. Ayo Bapak gen ngarep to iku. Kado. Menilai mereka ni kan? Iya. Kenapa tinggi pak? Apa? Aduh, lagi lo. Oh, apa kau mau di pangan? Wah, lewe juga kan nanti. Es, kontol yo yo dek. Senangnya kau nol dek. Makanmu enggak? Tidak katut ke pancing. Banyak mau kekejian ini, duwiti kok. Oh, banyak mau kekejian dah? Duwiti kok. Gantan ini, gantan aku. Engkel kok. Oh, lengkel. Ganti itu dong, biok ini. Pak, ini. Ini, Pak. Ini, Pak. Ini, Pak. Udah. Udah. Ikannya banyak guys.
Trek perdana guys, trek guys. Ikannya loh guys, ikannya loh banyak banget so dan Halo. Halo. Halo guys. Yang ini panggilku. Nah. Ah, ayo le. Lo. Lo pakong. Om. Sebentar. Aku. Strike. Double strike. Lepas ikannya, Pak. Lepas. Evian. Uy. Rame ke mana? Kilo. Timbele. Thank you.
prepare mulih guys, mau pulang. Nih hasilnya nih. Tuh. Ikan ya. Tuh ikan ya tuh. Lumayan guys, lumayan.